Mugi kunjung arsanipun baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ingkang kula lan panjenengan sami teka-teka mangka sapatipun awit ing donya ngantos wonten ing benjang ilayaumil kiamah amin Allahumma amin. Sagung berpemunin sepuh haji sepuh langkung-langkung wonten ngasanipun sedaya kasepuhan ingkang ateges sampun ndongkap yuswa pada ing pamamas lebing pitur kedate manembah satu budak beten panjenenganipun sedaya para purna kaya labet praja ingkang maha berbudi dharma langkung-langkung wonten ngasanipun sedaya para priagung pangemban-pangembating praja satriyanipun negari minangka songsonging payung agung ingkang kinarya dados tepo palupinipun sedaya kawula dasih ingkang satuhu kanggo mastuti dumateng pepoyaning kautamen ngarsanipun para alim para ulama madhabipun ngarsanipun para santri dalasan para kiai ingkang ridhem dalu tansah sumanding dumateng kitab suci Wahyu Ilahi minangka panuntun kedhateng manembah ingkang satuhu kawula tenggo-tenggo munggah sedaya mailo kasanahipun sinedahan ngarsanipun sedaya para warga sepuhane mboten kula sebat setunggal buka setunggal wonten ing lalatan dusun Ngesep Pabelan Bendungan Kabupaten Semarang ingkang saged rawuh dalu menika bilih pagelaran seni tayub dalu menika kajat panjenengan sami sedaya awit menika ngawontenaken merti dusun utawi sedekah bumi syukur wonten ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala sedaya warga ngawontenaken tasakuran merti dusun bila mekaten kula saged saking prikanca dadi laras siromo nyuwun berkah pangestu panjenengan sami mugi kula sakadang ingkang nemen karya wiwitan tengan ngantos dumipun pungkasan tansah jinanggung saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala pikantuk berkah panjenengan sami lulus arjo sak melampah wangsul kula mangke tansah mangke kawilujengan jinanggung saking ngarsa dalem Allah Subhanahu wa taala bila mekaten ngarsanipun sedaya warga ingkang dereng saged rawuh monggo panjenengan nenggal-enggal rawuh wonten pepanggihan dalu menika bilih sampun nedahaken tabuh 8 ngendikanipun basa wau manjing kasih ngoten niki kanca-kanca nuhun nyatur pamundhut kadang panitia nggih menika jangkep tabuh 8 kula sakadang sampun manjing wonten pepanggungan kangge minyak sepening swasana ugi sinabi ngrantos mangga pedipun waranggana taib ingkang tinimbal ingginipun parang adi busana molas swadana loro sarira kepareng aturan setunggalipun bawas marandana slendro sama mangke katuran setunggalipun panglipur wonten kopi jahe dicocok karo hawane adem diaturi kopi jahe nah ya ngono yo ora njaluk kok yo anane soro Jawa ana rengepu loh cacahe sepisan noco roko kaping pindut toso wala ping telu padha yanya kaping papat moga tengo
Wajine wis surup surya Semilak ten padang mulake Rembulan katon dadari Nuruti sanange ati Wong ingkang pradesan padha sonjo ana warung kopi ngomong ngobrol tanpa guna ora mikir sesuk ora blonjo senajan kopi sak cingkir nanging bisa madangake pikir yen ora ngopi sak sore wis misuwur kopi jahe rasa enak seger lan maklake agawe raning ati ayo padha ngopi kopi jahe kebarang aturaken wilujeng rawuh langsungipun kepentingan tapi rawuh wilujeng dalu pepanggihan kula sakadang saking pinunca ngabdi laras irama Ora mikir